Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Yaya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Cak Yudo. Buah timun, buah semangka, tambah gula enak rasanya. Cakep. Cakep. Selamat ulang tahun Kabupaten Madiun yang ke-455. Semoga jaya sepanjang masa. Amin. Enak. Gawe pantun pura. Tuku sukun rupane ireng. Apa? Wong wedok sak Madiun muga-muga meteng bareng. Amin. Kok cengengesan rumangsaku kok iso. Alhamdulillah wa syukurillah Mas ya. Nggih. Dalu punika saged sowan wonten ing alun-alun Kabupaten Madiun. Nggih. Dalam rangka hari jadi yang ke-455 Kabupaten Madiun hebat luar biasa. Wah tenan Mas. Amin. Wah. Di bawah kepemimpinan beliau Dwi Tunggal Bapak Bupati Al Muharram Romo Kiai Ahmad Dawami Ragil Saputra utawa Kajimbing lan ugi Kang Mas Hari Wuryanto. Wah Madiun padang jinglang. Kok iso Mas? Loh, percontohan nasional loh Mas. Apa? Sebagai kabupaten proyek skema kerjasama pemerintah dengan badan usaha yakwi alat penerang jalan lampu 740 lampu teng Kabupaten Madiun 7.458 lah tanggal 18 Juli kemarin. Betul. Bebarengan dengan hari jadi Kabupaten Madiun serentak seluruh desa di Kabupaten Madiun dadi padang jinglang. gak enak nggon peteng teng Kabupaten Madiun. Nek sampai ana nggon peteng jelas niku. Apa? Mangkale banci. Ora enek ya iki rumangsaku kok iso. Madiun itu hebat luar biasa. Penyakit masyarakat pekat di Kabupaten Madiun tidak ada. Oh iya Mas. Prostitusi, lokalisasi Kabupaten Madiun tidak ada. Bebas dari penyakit masyarakat. Tenan, saestu Mas. Madiun bebas dari yang namanya prostitusi, komplek dan lokalisasi. Cocok. Betul. Mergo saiki zamane online. Alah. Malah cengengesan. Ora enek ya nih kok zaman online. Kowe mesti kulino mbukake micet ning ngono tadi kowe. Ya Pak, omongan karo kowe kok malah hebat luar biasa kepara dalu punika. Bapak Bupati Sepuh kepareng nenggani, Bapak Haji Muhtarom, Bapak Wakil Bupati Sepuh, Bapak Iswanto. Ugi kala wau wonten Bapak Kadiono, wonten Bapak Junaidi Mahindra. Hebat Mas, jajaran Perkompimda komplit, SKPD komplit, warga masyarakat tumplek blek. Itu menandakan guyub rukun Kabupaten Madiun. Tenan Mas. Wong Madiun ora tau gegeran, ora tau tukar padu. Beda karo daerah liya. Piye Mas? Daerah liya niku sok karo tangga ora nyopo. Nah, karo dulur ora akur. Tanggane tuku gelang, atine melang-melang. wah. Tanggane tuku kalung lho atine bingung. Tanggane tuku mangkok atine gondok. Tanggane tuku ceret lho mencret. Kuwi nek daerah liya Mas. Daerah liya. Madiun ora. Mboten. Kula nyekseni piyambak, Pak. Sene piye? Bapak kula niku asli kelahiran Madiun. Hah? Omahe Mejayan, desane Kebonagung, dusune Wates. Dadi kula niki termasuk trah Ronggo. Ronggo Jumena. Ronggo Lawe. Kene iki Ronggo Jumena. Ronggo Jumena. Laire teng Tuban iki. Nggih. Hebat. Nek wis Bupati Sepuh manunggal dados setunggal. Niki hebat lho Mas. Leres. Iki padha karo sing diarani reuni. Sing wis suwe ora ketemu kumpul bareng iki padha karo reuni. Reuni ku kaya cah sekolah ngono Mas. Oh, reuni ku ora mung cah sekolah tok lho, bapak-bapak ki ya butuh reuni, butuh ngobrol, butuh omong-omongan. Reuni kuwi apa ta? Re kuwi kembali, uni kuwi ngomong-omongan. Dadi wong reuni kuwi kembali omong-omongan. Apik. Sik, lek pancen cerdas tak takoki. Napa? Reformasi apa? Reformasi re niku kembali, formasi niku tatanan, kembali kepada tatanan. Oh, Piye iya. ta kowe iki? Reboisasi. Re kembali boisasi penghijauan.
kembali penghijauan, menanam pohon supaya daerahnya tidak banjir dan daerahnya menjadi jantung kota sing hebat. Revolusi. Ah, napa Mas? Revolusi. Revolusi. Re menika kembali, volusi menika perjalanan. Nggih. Volusi itu adalah perjalanan akhir, artinya napa? Kembali ke perjalanan awal. Tatanan baru. Tatanan baru. Remason. Ya apa iki lho kok iso mesti Kembali. Ya kudu iso ngartekke. Re kembali mason niku panas. Terus? Dadi nek ra percaya wing nek balik mripatmu ki ana re mason. Gebeken ngono lho kok mesti Kowe kok nesu. ora nesu piye kok. Ah, sing baku di hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-455. Betul. Niki menawi kula onceki nyuwun sewu Pak, kula niku sok nggotak-gathukne angka. Wah, iki Piye? rumangsamu kabupaten apa gedang kok mbok onceki. Iki arep tak gotak-gathukne. Aku nek gathuk-gathukne angka pinter Mas, wingi tembus 4 nomor. Wong kok senengane mesti ngono. 455. Nah, Betul. Penjabarannya. penjabarannya angkanya kan ada 4 dan juga 5. Heeh. Artinya itu 45 itu adalah semangat kebersamaan untuk kesejahteraan membangun Kabupaten Madiun berdasarkan 5 sila Pancasila. Madiun menjadi kabupaten aman, mandiri, sejahtera dan berakhlak. Hebat, Wah, hebat, hebat tenan kok iso. Ngono kuwi jenenge dagelan cerdas iki ngono Cerdas, kuwi. cerdas. Cerdas napa aku mau njaluk warah Pak Gareng kok. Cengengesan rumangsaku kok iso. Alhamdulillah, sing penting kuwi berakhlak. Loh, berakhlak itu adalah iya toh Mas. Nggih. Baik, harus ditanamkan sejak dini kepada warga masyarakat, utamanya anak-anak. Itu harus selalu ditanamkan jiwa supaya berakhlak, supaya yang muda hormat dengan yang lebih tua. Tanpa beda kaya Pak Bupati. Betul. Anggene ngajeni ngurmati karo para sesepuh rumiyin, Bapak Bupati sepuh nyatanipun nggih disuwuni pangestu dipun rawuhaken wonten mriki. Para pini sepuh dijaluki pangestu, para alim ulama dijaluki donga. Nyatane Kabupaten Madiun iso maju berkat kepemimpinan beliau berdua. Mergo ora ninggalno para pini sepuh. Dadi wong tua iku penting. Penting, Nek sing nom nom ya penting. Padha pentinge tapi yang tua kuwi harus dihormati. Leres. Iki Sebab jenenge tata eneke krama. wong enom kuwi mergo saka wong tuwa. Wong tuwa kuwi wis tau dadi enom, tapi wong enom urung karuan kuwi iso tekan tuwa. Wong tuwa pengalamane wis akeh, ibarat mangane uyah wis akeh tinimbang sing enom. Rungokno kuping. Betul. kok betul pripun to Mas? Lho ngoten niku, nuwun sewu. Sing jenenge pemuda era sekarang nggih, aja nganti kaya ngendikane Bung Karno, jas merah, jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Betul. Sing merdekake bangsa awake dhewe para sesepuh mbiyen. Sesepuh wong tuwa mbiyen tur ana tembange Mas. Napa? Entik-entik temunggul patenono, aja di wong tuwa malati. Rungokno kuping. Lali sumber ketiwasan. Ketiwasan. Sumbere piyai sepuh. Wong Nggih, sepuh. kula iku percaya nek sing tuwa kuwi malati. Ning nananging akan tetapi Iya. Piye-piye. sing tuwa kuwi durung karuan nek luwih apik timbangane sing nom. Sok kala mangsa sing tuwa iki njaluk perguru marang sing nom, mergo sing nom durung karuan luwih elek timbangane sing tuwa. Kowe iso ngomong, iso nggelar, kudu iso gulung lho. Ah tenan, Iso buka, kudu iso nutup. kediri kutane. Lho sing dadi kuwi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluwe Nek menungso entute. omongane. Jenengan setuju mboten? Setuju. Nek sing tuwa kuwi durung karuan apik, nek sing nom kuwi ya durung karuan elek. Lho, tuwa menang Ora iso, pengalaman ora lho, Mas. setuju aku. Menang pengalaman. Anane sing nom mergo sing sepuh dhisik. Dadi luwih apik sing tuwek timbangane sing nom. Iya. Kula tak tangklet nggih. Apa? Jenengan ngerti Patih Sengkuni. Ngerti aku dalang ya ngerti, paham banget ora. Patih Mojopahit. Sing ndi Kacamata? Mojopahit iki lho kok iso. Sengkuni Mas. Sengkuni ora Mojopahit. Anu Ngastina. Ngastina to. Sengkuni niku umure tuwa napa nom? Tuwa. Nek Puntadewa Enom. apik endi tumindake Sengkuni kalih Puntadewa? Lek mu bandingne karo Puntadewa ngono. Ngomong apik Sengkuni lho. Sesuk ora ditanggapne bosok lho. Sik, Mas. Mandura. Mundura. Bro. Tak kula
Kula bantu Pak sampean, kula bantu nuwun sewu. Nggih, no. Ngono kuwi sing mbok nggo conto, sing mbok nggo tulodo, aja wayang, Mas. Lah terus apa? Awakmu ning ruang transit, pas dandan mangan jeruk ora? Ya maem. Legi ora? Jeruke legi, Tuwa apa nom? tuwa, Nek nom, kecut. gedang mau legi ora? Gedange legi, Tuwa apa nom? tuwa. Nek nom sepet. Dadi pada intinya panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu. Panganan apa wae? Nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Aku tak takon ya. Takon apa? Kowe wis tau mangan jangan bung? Nyapa lho tekan jangan. Aku takon. Enek Mbah Tarom. Wis ngerti Mbak Tarom iku senengane jangan bareng. bung. BTB. Betul. Contone liyane aja bung. Aja bung to Mas ngene lho. Ya apa? Kowe mangan jeruk ora? Jeruk. Jeruk iku Enak apa ora ning mburi mau? alah legi, Pak. Kuwi tuwek apa nom? Tuwa. Berarti tuwa iki luwih Luwih enak. sing nom. Sing enom niku kecut. Nah, kowe Pelem, tahu pelem. Ah. Pelem nek tuwa legi, Pak. Nek Ah. nom. Nek enom ya kecut. Lah iya dadi pada intinya panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop, wis. Hup, stop. Aja mbok bantah. Ora kowe iku dagelan mbok tukang parkir jadi. Maksudnya hup wis aja gawe argumentasi. Ora entuk argumentasi. Ora oleh. Ya wis ra apa-apa aku manut kanca, Pak. Nah, kuwi sing apik, tertib iki jenenge. Bar wayangan, Ya. melu aku jajan Neng ning ndi? gone pasar Caruban. Enak. Wah, ning kono ana warung. Doyan jangan bung to. Balik rono neh lho Ora iki. ya jeruk ya Mas. Jangan bung kok jerak jeruk. Jangan bung. Jangan bung doyan senenganku wong Madiun kok. Gawene saka apa, Mas? Jenenge bung ya saka pring. Sing digawe pring enom apa pring tuwa? Ya ora mesti sasak enom, sasak tuwa. Pring enom apa pring tuwa? Jenenge bung anak pringe ya mesine pring enom. Oh, gawene saka pring enom. Pring enom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa? Ben nyogrot cangkemmu lho. Hae tuman anak dagelan mbok kon mangan gedhek iki masa. Lah jare sing tuwa luwih enak. Ya masa tuwa luwih enak ki papan nggawa Empan. empan. Ora kabeh kok sing tuwa kuwi enak tapi papan nggawa empan. Nah, contone bapak-bapak ingkang lenggah termasuk Mbak Tarom kan termasuk paling sepuh. Iya, Piyantune niku lembah manah, meneng, anteng, anteng, jenjem wibawa. ora tau rasan-rasan, Pak. Betul. Saking menenge lho. Tanggane ra ngerti utange Mbah Tarom ku piro. Lambemu tak koprok. Sewampluk bosok kowe terus. Kowe iki ngawur. Senengane ngasta DPR Oh, RI iya. aja cengengesan rumangsaku kok. Lah, saniki pertanyaane, Pak. Apa Apa? pertanyaan? Sekedap ini kan wonten pemilihan 2024. Lah, Ya, terus? apa meneh hari jadi iki? Heeh. Iki kan mlebu bertepatan dengan bulan Juli. Hehehe. Wulan Muharram, nek Jawane wulan Sura. Kok wulan Juli iki lho rumah. Kowe oleh-oleh kakean mangan bung iki lho. Mate nggih bulan Juli sik Iki niki. wulan Muharram utawa wulan Sura. Tumrape wong Islam, tumrape piyayi Jawa. Wulan Muharram, wulan Sura ki wulan sing apa kuwi jenenge wulan sing wingit. Istimewa, Mas. Istimewa. Mulane pada tanggal 10 Muharram itu banyak kejadian yang luar biasa Betul, Mas ya. nggih. Contohnya we pengen roh. Apa, Mas? Nabi Musa selamat saka kejaran tentara Fir'aun itu pada tanggal 10 Muharram. Sapa nih, Mas? Nabi Ibrahim terbebas dari kobaran api yang menyala menyangat-nyangat pada tanggal 10 Muharram selamat. Sapa nih, Mas? Nabi Yunus keluar dari hiu ikan Ikan paus. hiu, Paus itu juga tanggal 10 Muharram. Kula selamat saking kejaran BRI kali Mekar. Niku nggih bulan. Aku nek Sura iki diuber-uber BRI kali Mekar iki pas nemen Pak ben minggu e. Kok cengengesan rumangsaku kok. Kuwi nek daerah liya tapi nek Kabupaten Madiun mboten. Mboten, Mas. beda. Kabupaten Madiun itu 20% APBD digelontorkan untuk desa. Tepuk tangan untuk Kabupaten Madiun. Piye ta kowe iki? Mulane nek enek desa ning Kabupaten Madiun kok ngantek desane ora maju, kuwi sing kurang pinter lurahe. Kowe aneh lho, kowe Pak Lurah nang kono kabeh lho, ora. Nggih, Pak Saestu, nek kurang maju. Lah biyen jaman rong iso maju jare wah ora enek dana, ora enek biaya. Saiki dana digelontorne kanggo desa, nek ngantek desane ora maju ya banget. Bangeten sing salah iku siji lurah, loro RT.
Kok iso? Mergo nek ana bantuan BLT sing diwenehi dulure dhewe. Hei, kuwi lak nggonmu, kene ora. Aja angger jeplak kowe iki kok iso. Kowe banyakan, hidup Pak RT. Kowe aja ngelokne RT lho. Ngono iki padha karo menjatuhkan harkat dan martabat seorang RT atau rukun tetangga. Betul. Karena RT itu adalah ujung tombak pemerintahan paling bawah itu RT. Alah, RT ujung tombak, bupati ujung tombak. Lho. Oh, bagian nomboke. Iya. Lah, aku iki gumun, Mas. Kok gumun? Nyapa to kok warga masyarakate Kabupaten Madiun ki padha sejahtera. Apa pimpinane ku syaratnya piye, Mas? Nek pengen dadi pimpinan. Wah, kurang pengalaman Mas yok niki. Wong sebagai seorang pimpinan itu harus mempunyai SDM utawa sumber daya manusia. Ilmunya, kepandaiannya, kepinterannya harus hebat, skill harus mumpuni. Antara skill kiwa dan skill tengen itu Sikil. skill atau kemampuannya harus mumpuni, Mas. Harus cerdas. Bupati, wakil bupati kudu pinter. Syaratnya dadi pimpinan iku kudu pinter to, Pak? Iya no. Dadi wong urip kuwi sing penting Pinter. Wong aja lumuh ngangsu kawruh, aja sungkan golek pengalaman, gantungkan cita-citamu setinggi langit, tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Lho, kowe iku taun 2023 sik pewekok. kok iso lho. Tujuanmu wong urip kuwi sing penting Pinter. wah pewekok kowe. Wong urip kok sing penting pinter. Lah wong urip sing penting Sugih. kok iso. Wong ki lek ora pinter ora mungkin iso sugih. Wong dengan kepinterannya Dereng dengan mesti, dereng mes derajat, pangkat, jodoh, rezeki, pati lan nomor. Niku nek astane Alah, kok tekan nomor. Siji Raimu kaya mesti, petik, loro ora. jodoh, telu wahyu, papat derajat, 5 donya. Nomor aja mbok ketutne. pinter kuwi nek bener nemen-nemane pinter ning sing kalah karo wong bejo. Saiki sarjana S1, S2 dadi tukang becak yo akeh. Tapi nek wong sugih tetep sugih. Kowe nyalon lurah ngandalne pinter tok ora ndek dhuwit, sapa sing arep milih kowe? Ngomong kowe. Tuntutlah ilmu sampai Negeri Cina. nek kowe ning Cina ora ndek dhuwit arep numpak opo? Ngene. Jangkrik. Dalange mau ngomong piye? Pinter. Nyapa aku ora Oh, ngomong. tak katut yo sampean ngomong pinter, SDM skill. Dalange mbok katune dosane. Lah iki ngomong pinter kok. Nyuwun sewu. Aku saiki malah penting sugih timbang. Aso. Iki tau to. Nyuwun sewu. Sampean jarene ngomong pinter, syarat utama. Iya. Bengi iki sampean dalang ning alun-alun Madiun. Sampean iki golek apa? Silaturahim, serawung karo kiai, melestarikan budaya. Betul. Silaturahim tok. Melestarikan budaya. Gak golek duit, Nyapa kowe tekan duit barang. tetep golek sugih. Nek sampean golek pinter, gak mungkin sampean teko kene. Sampean mbok ning omah ngisi TTS ben saya pinter. Hei, BTB. Hei. Kowe rene tak loloi bung. Sik, ngene lho Mas, kula genahne Mas. Napa? Dengan ilmu, dengan kepandaian, dengan kepinteran, akhirnya kena kanggo nyambut gawe. Lah nyambut gawe kuwi ngentukke rejeki, akhirnya dadi sugih. Proses Mas. Ngenteni pirang puluh tahun, ngenteni kuwi arep bongko lagi sugih. Nek perlu nom langsung sugih. Contone wong sugih kaya aku, Pak. Piye? Sampeyan duwe anak SD. Duwe anak SD gelar kabeh. SD. Duwe anak SD cilik ya, sangune sekolah pinten? 10.000. 10.000. Dalang tanggapane puluhan juta ngangoni sekolahane 10.000. Aja akeh-akeh mendidik anak supaya tidak boros. Alah ngomong ana cetil wae lho. Akeh-akeh Jangkrik. didik. Mas, ora iku lumrah, iki wis umum. Mas yo to Pak Bupati, Mas yo Pak Wakil Bupati, nek putrane SD, sangune ya nggur 10.000. Alah iku dadine kurang sugih, beda karo wong sugih. Lah nek awakmu Anak kelas 4 SD, budal sekolah sangune 2 yuta. Kudu entek rantek tapuk cangkeme. Isin nangkune sampe. lah lele rupamu omah ngontrak lho iki. Suprapitmu. Suprapitmu lorong lunas. Lah yo omahe Gayane. ngontrak arek kae tuku apa? Lemari es. Lemari es nggih apa ngandem anakmu apa piye? Tek. Lho nyuwun sewu, Pak. Najan to omah kula ngontrak ning mboten sombong.
kula nek kemu niku nggih banyu aqua, Pak. Bayu. Tak kira banyu aki. Banyu aqua. Cuci muka raup Nggih Fanta. Adus nggih Sprite. Sawi iki lho nggih ale-ale ya. Lah, pirang-pirang dina direbung semut gawat terus kabeh kok. Cek, kowe ngaku dadi seniman sugih. Sugih tegese nggen busana barang ya apik to? Apik, Pak. Surjan ya becik. Becik. Jarik ya utuh. Utuh. Deloken Mas, mburi. Wih, sama mburiane bolong iki. lah iki bolong iki lho iki ana Ngono sing bolong sugih. jare sugih lho Lho, mergo iki anane bolong, mergo aku ketemu sing luwih sugih. Dadi kok tak lukokne. kok cengengesan rumangsaku ya ora ngono ngilmu kuwi penting betul hidup dengan ilmu akan mudah. Hidup dengan seni akan indah. Hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Mulane awake dhewe mung iso ndedonga Mas. Nggih. Tahun 2024 insyaallah negarane awake dhewe iso nemu pimpinan sing adil juga bijaksana, sing penting bebas dari yang namanya korupsi. Amin. Kula niku nate maca buku, betul, tentang korupsi niku bukune iku judule Davide et Impera. Alah ya bukune, ora bakule. Buku apa? Bukune Davide et Impera. Kuwi politik pecah belah ya Mbak. Ono pembahasan tentang korupsi. Heeh. Jadi Indonesia itu tidak akan jatuh dengan adanya 1000 pengemis. Iya. Tapi Indonesia akan jatuh dengan adanya 10 koruptor. Ya. Jadi bapak-bapak ibu-ibu mari kita jaga Indonesia supaya tetap ada 9 koruptor. Alah. Yo aja ngawut ae. Ora enak, terbebas. Kak Yuda. Nggih. Lah niki ugi panitia ngrawakaken Oh. salah satu calon kandidat doktor. Wah, Mbak Elisa Orkarus. calon Pasti S3 nggih. nggih, pasti Hebat. mempunyai wawasan yang luas. Lebih luas daripada timbangane apa kuwi? Jangan bung iki apa kuwi ora. omongan ra genah belas ngono kok. Yo, dihormati ya. Siap, Ayo, nggih. ayo, coba kaya apa. Pelak Mas, yo. Dar. Nangis. Dalu Mas Andi TB Cayuda. Jeng dalu, Mbak. Dalu, Mbak. Sing bener sugeng apa wilujeng sih jane? Ya, nek wedok niki biasanya sugeng. Sing bener sugeng. Sugeng nek wedok, Mbak. Kalau wilujeng artinya apa? Wilujeng kuwi kanggo wong lanang. Kok iso? Mergo kuwi alune tengajeng. Ya, Wih. apa? Wih, itu Ya, apa? singkatan. Imannya itu sebagai terdepan laki-laki itu. Jadi wong wedok iku Kudu mau ngomong duduk kuwi. Wi alune ning ajeng. nek pengen ngerti sesuk wae tak foto tak WA-no kok. Cengengesan. Wilujeng itu kan Wilujeng. selamat. Selamat. Selamat ya. Selamat. Kalau sugeng itu urip enggak? Sugeng itu bukan urip. Lah sugeng itu apa? Sugeng itu bis. Wis sugeng rahayu ngawut. Sugeng rahayu. Maksudnya sugeng kuwi urip. Nek Urip. wilujeng selamat. Ngono lho sing Nek dikarep. sugeng dalu berarti urip dalu. Nggih, biasanya bapak-bapak ini dalu ya do urip kok. Berarti ya bener wilujeng wae ya. Wilujeng ae, Mbak. Wilujeng. Nggih, wilujeng dalu Pak Cahyo, macange Malimbo, wilujeng dalu Pak Bupati, Pak Wakil Bupati lah sedaya mawon ingkang mboten saged kula biji-biji. Ora lho ki jane omong apa to ya. Aduh, ya kita ini basa Jawa Jawa-Jawa ki sing halus paling ora ki intonasi katanya, kata demi kata itu ditata, aja cepet-cepet dadi wong krungokne ki kae lho apa kae. Koto-kotone ta alon-alon ya, yang alon-alon. Kata. Basa Jawane apa? Kutu. Oh iya aku wong pinter, aku wong sugih mari. Aku milih dadi wong sugih mbangane wong pinter. Mbak, Mas Sesuk Ibe. kembulan jangan bong ya. Mbok diimbangi Mbak Elisa, awakmu kan ya besus bahasa Indonesia wong suwe ning Jakarta to kowe jarene. Weh, kamu lama di Jakarta? Gue malu kalau cerita. Emang kenapa? Kita kan di Madiun. Madiun itu terkenal loh sebagai kampung pesilat. Katanya Nah. pernah jadi atlet. Iya, gue dulunya memang atlet pesilat. Alah, Di sini. Pesilat. Pesilat ya Pesilat. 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 Ai jadi Pak. Tapi Ya ora nek kayu kabeh. A, ora kabeh. Iya, kampung pesilat. Iya, kamu. Di Jakarta sana. Iya, lama di Jakarta, coy. Lah kenapa sekarang di Jawa? Wah, gue di Jakarta, hidup gue terlonda-londa jadi gue tidak bisa
Terlunta-lunta ora sah nggeke. Engko tak idoni lho engko. Lonta-lonta. Iye. Lonta-lonta. Terlonte-lonte. Iya, lonta-lonta. Oh, berapa dine di sini? Gue lame ada sebulan. Sebulan ini Madura malahan kuwi. Iya, dekatnya Pedure gue. Akhirnya sekarang tinggal di Jawa. Gue lama di Jawa, Pak. Sekarang tetap di Jawa. Ame siapa lu? Sama kakek sama adik gue, Mbak, di sini. Orang tua lu? Nyokap sama bokap. Alah. Di Jakarta. Nyokap Nyokap, sama bokap. bokap. Nyokap ya. Nyokap sama bokap. Iya, nyokap sama bokap tinggal di Jakarta. Ngapain? Nonton bokep. Balik nah. Ocluk ora. Oleh-oleh wong sugih tok ning ora pinter Ora ngono pinter kuwi. nggih ngeten iki. Sugih tapi pekok. Madiun Mbak Elisa. Wah, luar Silakan, biasa Mbak Elisa. ngaturaken Wilujeng Ambal Warso yang kaping patang atus gangsal doso gangsal. Ora lho penek basa kok gangsal dosa gangsal ki ya ampun Gusti. Selamat ya, Mbak mau. Wilujeng. Iki nek tuku bapak basa Jawa nang ndi? Aku wis ngapalke Ora kepak. bola-bali lho pepak basa Jawa ora apel-apel. Wilujeng Ambal Warso. Bener. Betul Warso. Kabupaten Madiun Heeh. ingkang kaping patang Ngatur. hatus gangsal doso gangsal. Piye to Mas? Sampeyan niku aku jane wisin aku mari sampeyan iki. Isin kok budal. Lah anake ya pisan iki tok ora budal yo. Wilujeng Ambal Warso Kabupaten Madiun Ya, kaping sekawan atus 55 gangsal. Alah kuwi remuk pisan. Angel to. Kabeh kowe iki. Yang Malah bledru. patang apa sekawan? Empat Patang apa sekawan? sekawan atus 55. Seket itu bahasa kromo bukan. Ora. Yang kromo gangsal doso. Sik Mbak, sing jenenge aksor aku malah bingung dhewe musuh kowe. Ora jane sekolah enek angka. kok enek basa 50 gangsal dosa. Angka Jawa ora kabeh dibasakne. Coba buka pepak Bukane lho. apa, Be? Pepak. Pepak basa Jawa. Lek ngoko Ya, ya, berarti ya. kaping 455. Ngoko. Ngoko. Petang atau seket lima. Nah, yen Kalau kromo. kromo Kromo. kuwi 450 gangsal. Sekete nggak dikeramake. Kok kamu pilih kasih? Ngene lho, nek angel-angel sampean 4455 sampean macane Q5. Wis beres. Oh ya, apa? Apa ya? Q5. Iki Mbak, Patang Q5 ya. harapan untuk Kabupaten Madiun Mbak Elisa. Harapane iki gandeng kemarin itu dilalah tanggal iki saiki tanggal piro? 24. 24. Wingi 23 Juli itu Hari Anak Nasional. Betul. Jadi luar biasa tadi Pak Bupati mengunggahkan anak-anak Sik cilik-cilik. ora lho, bahasa mengunggahkannya apa? Kuwi arep ngunggahne wedi. Minggahkaken. Nginggahaken. Iki padha karo MC nggonku iki. Padha anakan cah cilik-cilik menek ngono. Dimohon untuk anak-anak, dimohon keturunannya dari pohon. Karepe kon medun. Minggahkaken bocah-bocah cilik wau engkang kagungan prestasi-prestasi. Diadoskan harapannya untuk anak generasi yang sekarang muga-muga bisa mencapai cita-citanya meraih prestasi mengharumkan nama negeri. Oh. Seperti contoh-contoh tokoh orang-orang Madiun seperti Pak Panglima ya, itu yang didongake. Tapi satu lagi yang patut diacungi jempol, yang patut ditulis dengan tinta emas bahwa di Kabupaten Madiun Mas TB Iya, Mas. untuk penanganan stunting itu terbaik se-Indonesia. Tepuk Betul. tangan Kabupaten Madiun. Keren. Piye kowe iki? Nyekseni dhewe Mas aku. He. Anakku ning Tubane kuru tak titipne Pak Bupati so lemu lah ya, Mas. Rumah samu Pak Bupati penitipan anak piye? Ngono gleleng sugih kene yo mbok ditipke. Cengengesan. Nek ngomong masalah stunting, kersane beliau nanti apa menika matur dawuh piyambak. Nggih. Perlu belajar apa ide Mas TB? Heeh, Mas. Nggih menika kula pengen ngaturaken gandeng wau pun kathah
omong-omongan. Sekarang aku mau ngaturaken tembang boleh, tembang-tembangan. Tembangan. Kula kalih materi sampun omong-omong. Tembangan. Ning luwih sae melih Mbak Lisa menawi nembang jenengan kalih Bapak Wakil Bupati. Terus sekalian diaturi minggah to Pak Bupati kalih Pak Wakil. Menika dawuh saking Pak Bupati menika kula tak teng mirsani mawon amargi kala wau sambut-sambutan ngoten niku. Ngoten. Nggih. Rama Yai niku pancen ngoten kok. Monggo mriki Gus sareng-sareng. Oke. Yai sama al sama Mas mau. Lho, Ahmad Dawami. Oh, nama Islami. Nek pengajian sebutannya apa mau Mas? Al Muharram Romo Yai Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra. Seduraku. Al Muharram lho. Aku Al Muhalal. Alah. Apa enek? Lambene cukup jeplak. Pinggir jeplak iki. Kagem dumateng pepunden kula Bapak Hari Wuryanto. Kang Mas Hariwur. Menika mandat saking Bapak Bupati supados minggah wonten pepanggungan mriki atur panglipur dumateng masyarakat Kabupaten Madiun ingkang tumplek-blek wonten ing mriki. Wakil. Panas-panas mlaku nggih ngurmati. Panas-panas mlaku. Bapak Babub tindak ana ing pepanggungan. Ya. Dados. Assalamualaikum Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi Jeng dalu Kang wabarakatuh. Mas. Dalu Mas Sudo. Apal kalau lagune di Caping Gunung. Ora kuwi tok lali janjine. Nggih, oh mun ngapalne kalih berarti dempel tesih Caping Gunung kok. Mboten niki kan karmananipun Mbah Tarom. Terus niki kedah dipun tembangaken. Tembangaken nggih. Hebat. Nggih, sepindah matur Mas Yoyo. Ngapunten ingkang kula hormati Pak Bupati, Mbah Tarom, anggota DPR RI, Pak Danrem dan sedaya kemawon. Khususipun masyarakat Kabupaten Madiun, alhamdulillah sami sehat sedaten. Pak Danrem rawuh nggih. Oh, rawuh lah menika. Dereng kenal mari kula dereng nate nanggap dadi nggih dereng. Bapak Kolonel Sugiono. Nggih, Pak Kolonel Sugiono pangapunten dereng. Nggih. Dereng piye? Dereng tepang lah, dereng tau ditangkap Mas, nek ditangkap pisan ya apal. Monggo Bapak. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana jarene wis menang keturutan sing digadhang yen ninggal
bejo kene ora Bapak Wabuk sareng kalian Mbak Elisa. Yo. Mbak Tarom Sugeng Laras. sing jaman berjuang jur kelingan anak lanang yen tak openi saiki ana jarene wis mangan keturutan sing digadang yen ninggal janji ning saiki opo Ngapunten Mas Jat niki anu Pripun Mas? Mbah Tarom emut zaman semanten. Pripun? Alhamdulillah Kabupaten Madiun saya niki dilajengaken kali Pak Bupati langkung saya malih alhamdulillah. Luar biasa, nderek temen nggih. Kalih ngimut-ngimut masa berjuang kemangker. Nggih. Niki kantun kalih wulan dalem nggih nyuwun pamit niki kalih masyarakat Kabupaten Madiun mbok bilih derek saged ngremanaken panjenengan insyaallah mugi-mugi lajengipun langkung sae malih. Ngoten nggih. Lah lek mangke nuwun saya lho Pak kados Pak Kajimbing kali Pak Hari mangke lengser istirahat. Nggih. Nasibe wayang pripun mangke? Nggih. Ya pokoknya lanjutkan lah. Lanjutkan nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ini ora ilang padha lara Sembah nuwun. Sembah nuwun Bapak Wabuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mereka. Waalaikumsalam. Nggih Pak, alah napa to Pak? Pak ngoten napa to Pak? Nggih Pak, nggih. Siap Pak. Piyayi yang merakyat ngono kuwi ya Merakyat, Mas. Pak. Pak Kajimbing Mas Hariwur niku piyayi hebat, piyayi merakyat. Wah, Madiun di bawah kepemimpinan beliau berdua maju pesat. Amin. Wah, amin, amin. PB Sudirman Mas saiki nek arek ning Malioboro, nek arek napa nglencer ora usah tekan kota. PB Sudirman dadi Malioboro sakniki. Pripun? Lapangan turut desa-desa mawon sakniki dibangun taman kok. Nggih. Wah, taman bermain anak, taman olahraga ora usah cukup neng kutha, neng desa lapangan dibangun dengan BUMDes, badan usaha milik desa. Heeh, Mas, Madiun luar biasa. Elak ya. Tor angka kemiskinan ekstrim sudah menurun Cayuda luar biasa di bawah kepemimpinan beliau berdua iki. Aku tadi baca-baca wah
Napa Hebat. melih sing ngasta DPR RI panjenengane Mbah Tarom wah piyayine grapyak mboten nisanan. Heeh. Nek roh dagelane hawane kudu nyangoni. Karepnya. Omongane kere ngono kuwi. Karo panitia diparingi akeh mesti ndremes ra. Isin ta bewe ngono kuwi. Napa? Isin ta kowe ngono kuwi. Isin lho. Heeh. Saru ya seniman kerja. Sewaru banget to, Mas. Mosok lagi suwira tau panggih Mbak Tarom terus ngene ora disangoni. Rumangsamu apa ra isin? Dipirsani saru. Saru meneh nek Mbah Tarom kok ora ninggali belas saru wol. Demi mengentaskan kemiskinan iki lho. Mengentaskan kemiskinan. Mbak Lisa. C. Kejawi Pak Hari Wuryanto menika Pak Ndan Ramil. Non saya Pak Ndan Rem. Pak Dan Rem, Pak Kolonel Sugiono. Pak Kolonel. Menika nggih ahli nembang. Wah, diaturi. Kolonel Sugiono. Ning adate menawi mboten dipun pethuk mriku, menika adate Oh, kedah mriko. Monggo Mbak Elisa. Mbak Elisa, Kula monggo. papak Lah Cek. iki apa? Ben Mbak Sing Elisa. cewek kowe. ngono Sing lho. putri. Biedil Sing ndasmu kapok. cantik. Monggo kula papak kolonel. Pun dugi mriki. Cek. Mohon izin dan siap salah dan. Siap salah. Salah ya push up no. Dalu Mas Yoyo, Mbak Nggih, Esi, Bapak Sugiono sing dalu. saudaraku dari Solo, Sulawesi. Oh, Sulawesi. Alhamdulillah. Mohon izin dan Sewu dan Nggih. ampun lucu-lucu mungkin dagelane kalah mungkin. Nggih. Dawuh. Wah, asmane we pas. Sapa? Kakek Sugiono. Ora gawe kakek. Ora kakek Sugiono. Jedil Kolonel kowe ora. Sugiono. Kolonel Sugiono. Sugih artinya kaya, ono berarti ada. Ada. Wong sugih ana ning kene. Mending ke TB muni mesti nyawer iki kok mending. Loh, kula niku nek panggil kali Pak Sugiono. nggih Pak Sugiono Pak niku Kolonel cetha. Sugiono. Ha, upami badhe ngendikan niku ngendikan napa, upami badhe nembang niku tembange napa, upami badhe nyawer pira. Dadi cetha kula niku. Ajur jum. Sabar, Pak, sabar, Pak, sabar. Pangapunten, Pak. Mohon izin, Pak, siap salah, Pak. Nggih, mohon izin, siap. Oh, iya. Dikasih request apa artinya, Pak? Nuwun sewu dalu menika mangayu bagya ambal warsa kaping 1250 gangsal mugi-mugi Madiun tetap jaya. Amin. Ya Rabbal alamin. Sugeng dalu sesepuh kula Pak Tahrom, sedherek sepuh sedaya Pak Bupati, Wakil Bupati lan para pinesepuh sedaya kang mboten saged kawula aturaken sami-sami berdoa untuk Madiun bisa dilanjutkan kembali lebih jaya lagi. Amin. Ya Rabbal alamin. Nggih. Dalu menika kula tasih gadahin tugas mengamankan sedaya kegiatan yang wonten Madiun dan sekitarnya. Nggih, kalih ngamanke dagelan barang niki lho, Pak. Iki pun aman, kondusif. Alhamdulillah panyuwunipun Mas Cahyokun tadi dapat kami laksanakan rumiyin nek ngundang aku ya loro pisan. Alhamdulillah rikala semanten sakderengipun Ramadan Mas Cahya wonten mriki Kang Mas Dwijo Kangko wonten Korem. Oh nggih, leres. Mugi-mugi sanes bekal gelare panjenengan mangke nggih. Siap, siap. Asap Pak, dipun siap. DP riyen Pak, mboten lali Alah, lah. alah. Wampluk bisa angger job gagi. Nggih. Iki pancen kudu diamanke kok dagelan. Jangan iki, Pak. Niki lho Mbak Elisa, jenengan lek sik single to? Segel. Mboten enten Segel ye. Single. Single. Gimana nek Segel single? gelut. Ora pengen anu kagungan calon garwa militer kaya Pak Ya Sugiono. pengen ning kaya niki dong nggak mau sama aku Soalnya aku nek ngomong marake mumet itu loh. Jadi aku tuh nggak dapet-dapet. Panjenengan pun kagungan putra napa senggel-senggel. Sam. Yo wis no. Kok jodoke kalih kula mbok menawi wonten. Putrane sik alit to. Wes suwi beratine. Panjenengan remen napa tempang-tempang napa? Tembang, Apa tembang. artinya niku? Pepeling. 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 Siap. Hebat. Dibawani napa langsung? Siap dan mohon izin Pak. Siap salah siap. Salah dan
apik men to wis siap salah terus ora. Nggih, karo pimpinan kedah ngoten, Pak. Oh ngono ya. Kene didikan militer. Kepeling nggih, langsung mawon Mas. Iya, monggo. Padha nindakake adzan wis kumandang wayahe sembahyang wajib dawuhe pangeran salat haji jagae agama limang wektu tansah dijaga istiqomah lan sing kumaningan luwe sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayakti ngetehke tindak maghrib lan isak jangkepe prayogane ditambah salat sunah aja sambrana iku perintah agama nyelingono ning donya mung sedelo sakalan dewata pasrah sing kuwasa
Terima kasih. Siap. Sukron suwondo, sukron. Tak sampluk bapakku iki. Terima kasih. Terima kasih. Nggih. Ayo. Hebat nggih Pak Kolonel Sugiono. Budaya sanget. Wah, saestu kok. Nawambang kok ketok apik, ketoke kulino karaoke to. Masih Karaoke keluarga. rumah, karaoke keluarga Nggih. teng dalem ngapalne tembang. Ugi dumateng para kadang-kadang kepala desa menika Nggih. wonten ingkang WA Pak Kades Klecorejo Pak Agus menika ngaturaken Sugeng Ambal Warsa Kabupaten Madiun yang ke-455 kebersamaan untuk kesejahteraan. Nggih, matur nuwun Mas Dalang. Nggih, ugi saking Pak Lurah Alek saking Simo. Bonagung. Oh, Bonagung. Meruh. Menika sepados dipun wara-warakaken bilih tanggal 19 Agustus benjang sowan wonten wates Kebon Agung Mejayan Madiun menika langganan. Nggih, pangapunten Pak Alek, mboten saged nderekne. Lah ya apa, Mas? Ora ditanggap kok ngawur. Anu Mas Yoyo, Napa? ampun kesupen niki masih ada dospret yang harus di Dorpres. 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 Nggih. Nggih. Monggo niki. Yo. Oh, Bapak panitia. Dorpres Siapa? dibagi. Nggih. Nggih, Sampun. bagian. Oh, nika. Oh, nggih, Bagian. wonten panitia, nggih. Ah, Siap. Nonton wayang itu hadiah. Wah, hebat iki. Tirakatan mulih nggawa hadiah. Cocok. Oh, hadiah utama ketoke Jamil. Arep nggo apa ora? Ayo. Nggih. Monggo Mas Kaji Gayeng. Enggak dipun siapaken Ji. menika. Niki cepet-cepetan mawon nggih. Nggih. Ora lho suarane gowedhi men iki wong endi? Oh, kae. Niki wonten sepeda gangsal Mas Yudo. Nggih, Mas Nah, Kaji. niki kasuwun nyuwun sewu ingkang rawuh nggih. Rehne mboten wonten kupon, mboten wonten ingkang kedah katuraken nika teknisipun ngeten niki nyuwun sewu. Panjenengan ingkang nyuwun sewu ingkang yuswanipun swidak nggih langkung ibu-ibu terus janda angkat tangan riyin angkat tangan umure swidak munggah lho nggih angkat tangan riyin nggih janda iki wedok ya Bae Madiun randane akeh men, Pak. ngaten nika wonten sepeda gangsal nggih cacah gangsal nyuwun sewu ingkang 60 ke atas lho usianya nggih waduh niki nggih niki ibuke niki sing cedhak niki riyin mriki gampang-gampangan mawon nggih niki monggo sik ben cepet mawon terus sing teng mrika niki sing ireng niki jilbabe ireng niki jilbabe ireng nyuwun sewu mohon izin Pak Bupati kersane cepet sik lenggah riyin pokoke ngajeng mok pertanyaane teng mriki nggih sik dua dulu dicoba namine sinten Bu Sukimah. Bu Sukimah. Bu Sukimah daleme pundi? Babatan. Yuswane pinten? Umure pinten? Kawan dosa. Loh. Mas Yuda, Nggih. wong swidak munggah kok kawane kawan desa. Nyapa. Umure pinten? Dosa. 8 dosa. Wo 8 dundakne neh wis. Oh, diundakne. Nih. Mau didum karo Nggih, nyun kancane. sewu. Nyapa melok ndagel barange. Nggih. Cobi jenengan sebutne Pak Bupati kalian Pak Wabub asmane sinten? Gampil nggih. Monggo Pak Bupati riyin. Pak Bupati asmane sinten? Aduh. Kaya wayang takoni geni takon. Wis, Mbak Elisa, ayo melok rono. Iki ora di atas Niki gawat lho. Mateni pasaran Iki nek ora nyedak wis. Rono Mas. Ora sampe nok mateni pasaran kuwi nyapa? Lah iki lho. Pripun to, Bu? Kok malah bali ta? Pak Bupati asmane sinten? Mriki Bu. Dijone mriku. Medam iki Bu, medam iki Bu. Lewat tangga mawon. Arep entuk sepeda buat karo sepeda. Tapi kudu Jane mulih Pak Bari digendong Pak Bari. sepedane mulih kudu ditumpaki. Susah, Nggih. Bu. Kayak aduh lah kok melangkah rangkepan mboten. Gendong. Nggih. Alon-alon mawon. Mriki, Mbah. Mriki nggih, Mbah. Mriki. Mangga. Stoe kok aneh ben genah. Wah, kone Mas. Wis Simbah. Bayu gayane wedaan barang.
pedak karo kulit gak akur lho. Simbah mau pertanyaane napa? Pertanyaane napa? Asmane sinten mau, Mbah? Asmane Mbah Bupati. Mbah Bupati. sampean iki jenenge sapa tak? Sabar lo, sabar lo iki eyang lo. Sampean, kamu, Anda, Nggih, jenengan panjenengan. asmane sinten? Sukimah. Nah, Sukimah. Sukimah. Yuswanipun pinten wau? Umurnya? 80. Umure 80. 80. ora entuk 75. Masamu toh bakul. Dalemipun pundi Madiune pundi? Medyune pundi, Mbah? Madin Babata. Babatan. Pun kula sing maringi pertanyaan sing gampang mawon nggih. Asmane Pak Asmane Bupati. Bapak Bupati Madiun sinten? Asmane sinten? Oh nggih, heeh. Sapa? Ambok kemersek kok Mas. Saluran. Suaranya keji lo, bentar. Asmane sinten? Ajimbeng. Sinten, Mbak? Ajimbing. Ajimbeng. Ajimbing. Piyayine sing pundi, Mbah? Sampean tunjuk sampean duduk. Cobi, Pak Mbah. Haji, Cobi. Pak Bupati piyayine sing pundi? Di- Pun Salaman saking kali pundi? Pak Haji. Anu, Saking Monggo. mriki piyayine sing pundi? Sik benek ini, Mbak, ben duduk sik. Iki ki minta dia anu Piyayine dianteri. sing pundi? Sampean Cobi. sampean duduk. Wonten setunggal kalih tiga gangsal. Maksudnya ki nunjuk gendakane to lho. Dudu iki, Mbak. Mbah nika lho kidul nika gedhi lho gambare. Sing gangsal nika sampean pilih sing pundi, Pak Hajimbing? Setunggal kalih tiga sekawan gangsal. Ingkang Mbah, ingkang kajimbing ingkang menika Mbah. Nggih, lan. Sing pundi? Sing pundi? Nomor pinten? nomor Nomor pinten? pinten? Nomor sekawan. Nomor Sekawan. Niku Pak Es. Pak Es Ora Marto macet 1 2 3 4 lho Ingkang bener. pundi? Mas. Ingkang pundi? Sekawan. Sing pundi? Sing nika? Nggih. Pak Sugiono nika. Pundi sing pundi? Sing nika? Nggih. Nggih, monggo. Nah, menika nggih. Nggih leres Mbah. Wah. Leres Mbah, nek nomor sekawan saking mriko setunggal kalih tiga Dek ora kon sekawan. munggah nesu. Kesuwen sik iso aku jane ngono. Ora kon munggah nesu lho kowe iki. Hadiahe napa niki? Niki sepeda niki Sepeda. monggo. sepeda. Pun. Matur suwun Mbah. Matur suwun nggih Mbah. Bu niki munggah monggo Mbah. jenengan paringi Bu, pertanyaan munggah Sinten, mriko Bu. sinten? Nggih. Lho Monggo. kayak Betul mriki pertanyaan. Mbah, betul mriki Mbah. Mbah Sukimah mandhap Mbah Sukimah kantos mandhap. buke jilbab ireng niki Nggih. monggo ya. Mbah Sukimah niki mah pedae tumpaki ngantilkan babatan lho. Munggah panggung kaya naroda ya, Kak. Enggak, monggo, monggo, Mbak. Monggo. Monggo. Niki jilbab ireng niki. Sekarang Mbak. nggih wolong Niki dosa sepedane nggih. langsung. Ibu, monggo mriki. Nggih. Hadap sana, hadap kamera Hadap, biar Bu. kelihatan. Ibu. Asmane Bu sinten? Nama? Jamiatun Garon Balirjo. Umur. Wah. Jamiatun Garon Balerejo. Garon. Tanggane Pak Panglima. Umurnya Bu? 65. Wah, 65 nggih. Oh, lolos Mas nggih 65 nggih. Lolos. Lolos, Lolos, nggih. lolos. Wis, monggo Nggih, pertanyaan. pertanyaanipun. Pertanyaannya kowe Mas. Ya, ya. Iki Apa? ketane sik enom mesti pinter. Tepang anu Bu Ibu Bupati garwanipun Pak Kajimbing tepang. Tepang. Pertanyaane RT-ne Pak Kajimbing asmane sinten? Wonten pilihane, wonten pilihane. A itu benar, B itu betul, C benar dan betul sekali. A, B napa C? Pilih napa? Pilih napa? C betul, selamat. Nggih. Wah, Selamat, selamat Bu, betul sampean. Nggih. Sae lho terus cerdas sampean. Cerdas lho niki. Bijaksana men kowe iki ya. Pun gawe betul ya. Niki monggo niki sing yuswane swidak munggah ning nyun sewu duda. Ayo Duda, jajal ayo. monggo. Swidak munggah. Ayo. Dudo tenan lho, Pak. Jangan pilih Mas, monggo ya Mas. Ora lho, nek wong lanang biasanya duwe bojo Oh, nika baik. Nah, Nah, Mbak. Mbak, mriki Mbak, Nggih, mriki Mbak. Mbak. Nggih, Nggih, mriki, sampean, mriki. sampean. Sing duwe bojo mangke, sing dudo bojo, riyen. mboten, sing di bojo. sing gesang piyambak katen kesane nggih olahraga. Ayo monggo. Monggo, Maju monggo. monggo. Nggih niku bajuke Wonten dibeneke dulu, sepeda Mbak. gangsal mangke. Monggo, Monggo Mbak. nembe 3 monggo. Ayo. Lah kok malah tambah dibuka. Siap, monggo mriki, Mbak. Pun mboten napa-napa, pun mboten napa. Sampean nyambut damel dateng sales motor nggih, Mbak. Madhep mriki Mbak, menyuwun sewu, madhep mriki Mbak. Mriki. Nah. Ah, Simbah panjenengan naminipun sinten? Romo Bargowo. Namine kok pitung dosa. Ora. Masa tekoki jeneng kok 70 dosa. Nak nami Mbah
Nami. Pardi. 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 Nggih yuswanipun 7 dosa nggih. 7 dosa. 7 dosa 3. Daleme pundi omahe? Krapyak Purworejo. Krapyak. Oh nggih. Ndak mriki nitih napa kalau wau? Sepeda motor. Oh, sepeda motor. Ya wis duwe motor ya ora usah sepeda. Iki ku Mas Oh, saking Bapak Bupati lah. Oh, ben ditumpaki kancane sampean. Nggih. Siap, nggih. Pertanyaan Pertanyaane Mbak gampang. Lisa. Niki namine pendopo napa? pendopo napa niki Sik. namine? Wah, mesti iso iki. Napa, Pak? Pendopo Ngastina. Ronggo Jumena. Ronggo Jumena. Bener napa salah? 100. Bener napa? Enggak, iki sepedane. Matur suwun riyen kalih Bapak Bupati kalih Pak Wagub. Matur nuwun Pak Bupati. Matur nuwun kagem Bapak Bupati. Bapak Wakil Bupati. Bapak Wakil Bupati Ari Purwono. Bapak Wakil Bupati ada apa enak kok. Pak Bupati Nggih. Ngajimbing. Siap, matur Nggih, nuwun Pak Pardi. ya. Nggih. Matur nuwun, Pak. Mangga. Monggo sepedanipun Mangga, wonten nggih. mriku. Nggih. Bareng yo Awas, nesu iki ra kon munggah. Sepedane tak ijoli chip apa piye, Mbah? Saniki nyuwun sewu balik teng ibu-ibu malih. Ibu-ibu, ibu-ibu. Yuswane Ibu-ibu sing malih. 65 munggah. Ayo, Pitung swidak pitung dosa, mboten. pira, Mas? Pitung dosa. Buri nggih saged. Ya wis. Belakang. Monggo. Nggih mburi ingkang sah. Monggo Mbak Elisa. Mburi. Silakan tak tunjuk cari. Nggih, Mbah. Guri. 65 ke atas. 65 ke atas. 65 ke. Oh niki si Mbah. Oh siap. Maju Mriki, dulu, Mbah. maju dulu. 65. Dicek KTP-ne enggak anu. Nggih. Mangga. Atos nggih. Mangga. Bukesi nyanti golek door prize kok. Nggih, mangga dipun Nggih, Mbah. wawancara kalian. Nggih, Mbak. Sehat nggih, seger waras. Nyuwun sewu paring asma sinten asmane, Mbak? Ini Ujumine yuswanipun pinten? 75. Mosok 75, Mbah. Sampeyan umurane Iki sak 75 iki 75 Abang ketek lho. 75 nggih, Mbah. Mengke nek Dalem dapat iku- sepeda pripun le numpak saged mboten? Oh saged nggih. Dalemipun pundi? Bon Agung. Bon aku. Adoh kuwi. Sampeyan ku ndang gendane Pakku biyen. Apa nate duwe ning kono? Wah. Cengengesan iki. Pertanyaane Mas Ijo? Pertanyaane niki sing rada anu kan sesuai tema nggih. Heeh. Hari ini Kabupaten Madiun niki hari jadi ingkang kaping pinten? Ping 150 gangsal. Jos. Wah, hebat. Jos. Hebat. Jos. Hebat. Datekne tenan ya iki. Cek. Beda karo mbah kuwi mang lho. Si Mbah malu. Padahal iki 75 lho, Mas. Lah ya 75 lho iki. Mangga. Pripun, Mas? Niki Nggih, sepedane. selamat ya, Nggih. selamat. Siap, selamat. Ngaturke anu matur Selamat, Matur nuwun ya, Mbak. untuk Pak Bupati. Matur Nggih. nuwun Pak Bupati. Nggih, Mbak. matur. Mbak. Matur nuwun, Pak Bupati. Pak Bupati. Matur suwun dhateng Bapak Bupati saha Pak Wakil, Nggih. Pak Bupati lama, matur suwun sanget. Nggih. Enten Oh, Bupati Ampun lama. nangis, Mbah. Tibane mbahku dhewe iki. Aku lali. Ketemu ya. Nggih, Mbah, mangke mampir Matur nuwun Mbah. atos, Oh iya, Mbah. atos-atos. Nggih. Mari pas Mangke mendhet sepeda wonten Sepeda, mriku sepeda. nggih. Beda. Nggih, nggih. Nggih, Lampah oh atos-atos, menika. Mbak. Awake kuru lho, terak angin iso ngene-ngene. Niki ganti suasana, ganti anak-anak TK enten sisih mirsani niki. SD. SD cacilik. Lah niku Anak-anak SD. SD. Ayo 10 kok kurang. Ayo. Sitok ae. 5 ora apa-apa kurangane ben ditambahi Mbah Karom. Ora Siji. Sitok. Halo. Sepeda setunggal. Cewek apa? Siji. Cewek apa Sini, cowok? Cewek cowok. Sisi satu aja yang penting. Oh, yang ini. Beda karek siji. Oh, Cewek nek apa iso cowok? ya, ben anu. Beda karek siji, Ya. satu aja. Nggih. Ki. Namanya Mas siapa? Davin Davin. Rumahnya di mana? di Caruban, Oh, Caruban. Caruban. Bapaknya jenenge siapa, Mas? Bapak Eko. Eko. Kok anakmu ucul lho di Mas? Ora ucul tekan maju. Walah. Kelas piro le? Kelas berapa? Kelas berapa? Sekawan SD-ne ndi? kerajaan kalih Pun sunat napa dereng? dereng. Urung, Mas. Apal Pancasila. Pancasila bisa? Saged
Oke, Silakan. diangkatnya. Ayo. Pancasila yang tegap, yo. Nah, coba. Pancasila. Enggak kok boleh malah ketawa. guyu? Enggak boleh ketawa. Wabuk kowe. Malah cengengesan. Enggak boleh ketawa. Serius, tenanan. Ayo, Ayo, tenanan. Pancasila. Ngono nek gak iso ganti. Pancasila. Mendel, Mendel. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. 5. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Mantap, komplit. Hebat. Ada kurangnya. Wes, jelas. Hebat Pancasila apa? Pengen sugih apa pengen pinter? Pengen jangan bung. Dar. Pas Pirbon lolos nggih. Ujar. Lolos, ya. Lolos. Bilang dulu terima kasih Lolos, sama Pak silakan. Bupati. Makasih, sih. Matur suwun Pak Bupati. Enggak. Suwun Pak Bupati. Pak Wakil Bupati. Matur suwun. Ya, Kok ya dicengkok Ambil sepeda. Wonten kipas angin kalih. Lho, tesik. Nggih, kowe terus gonge nika lemari es nika. Wah. Kipas angin kalih niki kok katur saking pengurus takmir masjid sinten sing rawuh. Monggo Ayo. saking kalih takmir masjid angkat tangan riyen, angkat tangan riyen. Oh niki. Oke. Takmir masjid. Mriki Pak. Pundi? Nggih. Terus Pak. tunggale pundi? Setunggale. Setenggal malih. Takmir lho. Takmir lho nggih. Takmir, Kok takmir. dipas omahe dhewe. Wonten takmir, Ayo. takmir masjid. Pundi? Mriki, Belakang, mriki, belakang, mriki, boleh, mriki, belakang. mriki, Belakang mriki. boleh. Sini, Nggih, mriki, sini, Mbak. mriki, Ayo, mriki. Mbah. Mriko wonten. Nggih. Dadi tambir masjid. Oke, setunggal malih, pun. Pun. Monggo. Kang Pundi, Nggih, Kang Pundi. niki diwawancara riyen nggih mawon. Siap, Ayo, siap. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, assalamualaikum. Mbak Doisa. Apa Pak Doisa? Selamat malam nih Mbak Doisa. Cengesan. Namanya siapa? Joko. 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 Takmir pundi? Takmir pundi Mas? Jenengan? Takmir masjid. Lagi masjid nopo? Masjid. Namanya niku Tonibul Kubro. Oh, wonten Wonten dusun Pakelan. Oh, dusun Pakelan. Pakelan. Itu kali Mbak. Niki Mbak. Monggo mriki. Pak. Kenal berarti. Kenal. Kene to. Sapine piye? Ora jujur Mas aku mbak bantik sapi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmanipun Sumarsono Cangkrik Darmogati. Sumarsono Sumarsono Cantrik. Cantrik Durmugati. Wis pemain toprak kita iki. Toprak. Sampean takmir masjid saking pundi? Masjid pundi? Kuba. Masjid Kuba. Bah, hebat. Nggih. Nggih. Pertanyaan Mas TB? Pertanyaan nggih. Nggih. Sing gambel-gambel mawon nggih. Nggih. Garwanipun Bapak Bupati ngertos asmanipun? Mboten ngertos. Menawi Bapak Wabub garwanipun ngertos? Garwanipun panjenengan sinten asmane? Kok gampang jane ora. Piye? Takon dhewe. Wong kok iso. Mosok garwane dhewe ra apal kok. Coba. Balisa. Dalam Baik. ulang tahun ke-455, Pak Bupati menghadiahi, ya, memberikan hadiah untuk Madiun. Hadiahnya apa? Oke. Hadiahnya adalah penerangan untuk Kabupaten Ngawi. Loh, Madiun. Wes arep bangga tuh. Bener Pak, bener. Kabupaten Madiun wis padangan Ngawi jek peteng diadiahi saka kene. Oh iya. Nggih. Nggih, saking sugih ae. Iya sugih. Ngawi diadiahi saka kene. Nggih. Nggih, seksine aku seksine. Wis, apa wis. Sampai rasa melu tanggapane. Keliru lho. Madiun kan wis padang terus disumbangno ning Ngawi sing jek peteng ngono. Mas, nek pancen nyotos takmir tak takon Mas nggih. Ya. Nyuwun sewu surat Anas wonten pinten ayat, Pak?
Anas, surat Anas. Mboten apal nek ayate. Wonten pinten ayat-ayate wonten pinten? Tapi apal. Tapi apal nggih. Nggih, mboten apa-apa. Niki kowe dipasang teng masjid nggih. Dipasang teng masjid, mangga wah wajan. Salah lho sing iki lho. Ning lampu penerangan Ngawi iki lho gak ono. Ngawi. Selamat ya, Pak. Nggih. Setunggale mangga langsung. Mas. Nggih. Nggih. Pak. Bah. Nggih. Hati-hati disembur melonyoh kowe engko. Pemain toprak. Anu asmanipun wonten sinten, Mbah? Sumarsono. Pertanyaan? Pertanyaane anu takmir masjid nggih. Ya sing sesuai karo masjid lah. Nggih. Kiblat niku madhepe pundi, Mbah? Ngetan. Kowe iki nyapa? Kok iso? Mbah takon lho dhewe lho. Nyapa kok dadak jeblak barang saya. Sampean Mbak Lisa. Ngerti Ngerti sampean, Mbak. Nggih, takmir masjid. Ayo. Ini aja. Sing enteng-entengane, Mbak. Nggih, lakon wayang dalu menika lakonipun napa, Mbah? Wahyu ketentreman. Leres mboten Pak Cahyo? Leres. Nggih. Ketentreman ingkang madhep ngetan menika. Dipasang teng masjid nggih, pasang ngene. Monggo. Nggih, sembah nuwun, Mbah. Nggih, mangga. Di anu. Niki hadiahe. Nggih. Sampean. Nika katun lemari es nggih. Nggih. Nyuwun sewu nika katun setunggal lemari es dipun aturaken sinten ingkang rawuh nika saking pengurus panti asuhan nggih utawi SLB nggih. Monggo sinten salah setunggal. Sik panti asuhan mawon rumiyin. Sinten sing rawuh? Pengurus panti asuhan. Pengurus panti asuhan. Mangke putih panti asuhan mboten pengurusnya nanti ditaruh di panti. Ngoten? Panti jompo? Mboten. Kayak sing garap bae. Rawe kon gawane ta? SLB mungkin SLB. Pengurus SLB. Dagelan apa manol kowe iki? Pengurus SLB wonten? Angkat tangan. SLB. Mboten enten. Pondok pesantren. Pondok pesantren. Monggo munggah mrika. Nah. Pondok pesantren tenan apa ora iki? Tenan apa ora, Mas? Biasanya sarungan lho niki. Pengurus bukan? Palerman Edan eling dateng acara. Oh niki langsung infone king pusat niki. Dekengane pusat. Monggo disuwun pirsa monggo. Nah, ayo B. Kenalan dulu. Namanya siapa? Brian Darminto. Dari rumah Kebon Agung ada di Wonosri. Pondoknya pondok apa? Palerman Edan. Ngajaran Nabi. Oh, gini Mbah Lurah. Pondok pesantren. Pondok pesantren. Donga selamat apal mestine nggih. Donga selamat apal. Piye jajal? Jajal ya monggo iki ndongane. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiatan fil jasadi wa jatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawatan qabla al-maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan dal maut Allahumma hafizna nabi sallallahu maut wa najatan minan nar wa la fajr hisab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Wis, berkate didum. Kok sing genah sing mburi tok kasanah wi mau. Ya rabbal alamin terus cetho lho. Gak apa-apa tapi Diulang ya. Kalem-kalem aja kalem aja cepet-cepet. Kalem sing khidmat, sing khidmat. Alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiatan fil jasadi wa jadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawatan qabla al-maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan dal maut Allahumma habina nabi dal maut wa najatan minan nar wa afwan hisab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Salam Muhammad. Mulai. Ayo berkati go mulai yo. Pohon nika ra apa-apa ra apa-apa. Matur suwun Pak Bupati, matur. Matur suwun datang Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati. Sukron Suwondo. Oh, melak ae kowe iki.
kurang leh matur sing Sukron kasiron. sing kusuk kaya. Oleh aneh-aneh topimu tak joli blangkon ku lho. Ayo meneh ning Pak Bupati saya. Matur suwun dumateng Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Bapak Panitia pengurus lan sedayanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes aja tambah sukron lho ya. Boleh kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah untuk kebersamaan tepuk kita tangan. semuanya. Hebat, Matur hebat. Gung Emban. Monggo Mas Yuda, Mbak Lisa. Siap nggih, matur nuwun Mas Kaji Gayeng. Pak Kaji Gayeng. Kula nyimpulke Nggih. jebul Kabupaten Madiun mboten namung kampung pesilat. Lah, Ning napa, Mas? kampunge dagelan. Sedaya masyarakat pinter mbanyol. Mau ana sing kaya wayang, jenengmu sapa? Kowe sapa? Malah takon genti. Malah tantang-tantangan. Iya. Hebat. Luar biasa. Hadiah sudah di Luar. terima. Ra ono danyang nagih utang wali nagih janji wis luar wis. Luar. Lali janjine. Oh siap, monggo. Mbak Dian Munasirah, Mbak Dian Munasirah. Ukun Febrian dari Mbak Ukun ini Febri. domestik dari Madiun. Nah, Oke. nah, yo turun gunung yo. Ayo. Enggak. Kancane Mbak Lisa. Ya. Jane iki Mas Andi lek enek apa masyarakat sing lucu-lucu ngene sampe rasa setelan wis giyayeng. Jane hadiahe ngarep lho ya. Dagelane mburi hadiahe ngarep sik. Lah iya. Lah terus. Bosok. Niki Mbak Dian Munasirah menika saking Pule ya, Yang? Dian Nasira asli Putra Madiun ya panjenengan? Nggih. Wah, hebat. Oh ya, mendoakan Madiun, Mbak. Monggo. Nggih, selamat ulang tahun untuk Kota Madiun. Kabupaten. Kabupaten. Selamat ulang tahun untuk Kabupaten Madiun yang ke-455. Semoga tambah maju, sejahtera. Amin. Tahun iki garwanipun Pak Nar. Nar sapa? Narapati Karno. Ngawur, Pak Narsoson. Monggo Mbak Un Mas denganipun Mario. apa? Bonsari menika, Pak. Sampeyan tunggu, Mbak. Mengucapkan selamat ulang tahun buat Kabupaten Madiun yang alun-alun mangan sukun. Masyarakat Madiun mugi tansah guyub rukun. Amin. Matur dumateng Ibu Ibu Bupati, Ibu Ibu menika ingkang putranipun tumut lomba wonten ing Jakarta Nasional menika Telesindu menika. Bu Bupati ya nenggani mbiyen, nenggani kuwi matur nuwun. Ya, lali janjine. Ya diaturake. Trio. Coba kaya apa? Monggo, Cok. Cacos. Raga.
den. Putra daerah Kabupaten Madiun sedaya. Saking Pak Lurah Durenan Gemarang. Sugeng ambal warsa ingkang kaping 250 gangsal Madiun Jaya dan berkah. Matur nuwun Pak Bupati Madiun, Desa Durenan sampun padang jinglang saking program PJU Pak Bupati Madiun.